Kok arep takon kegunaan daripada ilmu rasa gue sebenarnya warna-warna ya. Ilmu rasa gue digunakna diantarane nggo narik rasa menungsa liyane. Carane ya di samping ana lafale, ya kok kudu ngerti maring rasane dhewek dhisit. Setelah kau wis ngerteni rasane dhewek, kok nembe bisa nuju rasane wong liya. Tapi yang nganggo donga utawa nganggo lafal. Lah setelah kok bisa mlebu maring rasane wong liya, lah rasa gue kudu bisa kejukut nengko. Karena gue sing lagi dituju nengko. Lah carane njukut kepriwe? Lah carane sing pertama kok kudu ngerti arane. Gue pertama. Nomor loro kudu ngerti wujude. Angger kok wis apal sing lorone gue, kok mbayangna wong gue karo narik rasane gue kan pada karo rasane sing lagi kok alami depadakna karo lafal sing kok ngerteni. Lah dilakuknane gue dengan cara kok fokus maring sing kok tuju utawa fokus maring rasa sing kok tuju. Fokus gue dengan cara kok semedi ngadepna rasane kok karo lawan rasa sing kok tuju. Ya gue jadi nek kok semedi kan kok bisa ngarahna rasa maring sing kok tuju. Secara otomatis wong gue tergugah rasane. Lah lafal gue nggo syarat mempelaku rasane kok maring sing dituju neng komau gue sebagai dalan utawa kendaraane kok nggo nuju rasa sing lagi kok tuju utawa lawane rasane kok. Gue dilakokna sedina gue ping 3 minimal selama 1 jam. Sekali ngelakokna gue sejam. Syukur-syukur kok bisa ngelakokna gue wengi-wengi aja awan-awan. Kenapa kudu wengi-wengi? Karena nek wengi gue ora berisik nang wong dia. Nek ora berisik kan kok lebih fokus, lebih temata goli nglakoni. Jadi gelis kutul. Kayak gue